Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagnan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Pendekar Macan Lopanda, seri perangan pemberontakan Rakuti. Dalang sarta pendapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung unglingke gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi panggeli ing Suwarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Supariana kabiyantu Ibu Kuntarti. Pranoto gendheng katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Lopanda. Wira utawi Macan Lopanda dipun paragani Dimas Abdul Sutopo. Para kanoman katindakan Dimas Kipli Santoso sarta Dimas Kundi Asmoro. Rakuti ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Rasmi katindakan Raka Mas Judek Prakoso. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Prabu Jayanegara ing dalu menika dipun paragani Dimas Abi Horojali. Patih Haryo Tadah katindakan Raka Mas Aji Soko.
Ramapati dipun paragane Adimas Bagus Suyanto. Ara kembar katindahaken Raka Mas Andi Suratmi. Wondene bekel modo dipun paragane Adimas Eko Pranoto. Para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Sadeng. Rawalen ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Arum sekar katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wondene Retnawandan kaparagani Nimas Tata Wulandari. Sitang suing dalu menika dipun paragani Nimas Diah Maharani. Warap sari katindahaken Nimas Menik Widyawati. Ratanca dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno. Iwondene Praharsini katindahaken Nimas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kabiyantu Cak Sariman. Emban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
silat. Ora ana sing bisa ngalahno Wira. Oh, sing kok nggo piandhe Wira. Aja dadak ning dhuwur meduna. Yen pancen kowe pengen jajal karo aku, munggah kowe. Munggah. Wiwit dina iki jeneng Wira wis tak pendem. Saiki aku tambah gelar Macan Lopandang. Mergo apa Putih? Cakating pesilatan. Babar pisan ora ana sing bisa ngalahno karo Wira. Sing bisa ngalahke aku ora Putih. Mula kanthi Wira. Gelar Macan Lopandang kacan. Kena yen wis lakon aku gumekane papan kene. Yen lakon sesebutan Macan Lopandang kok duweni yen aku wis lakon kemekane pati. ucap bukan puasan berkelakon. Ayo jajalan. pendekar sing pilih bobot pilih tanding nanging dina iki kowe netaske lo kowe ngamuk punggung kayu watuan wiwitan ora duwe dosa rusak apa sing kowe kalung ya nanti aku kaya ngene amarga kowe sing jalan sing jalani kowe sepeng apa sebabe nganti kowe ngluput karo aku apa luput karo kowe saiki bojoku dikakai dening Jaya Negara kowe dadi mung perkara kowe kelangan bojomu si Tamsun njur kowe ngluputake karo aku ya nek aku ngluput sapa Putih sak tenane nganti ana kedadian sing kaya ngene sing luput dudu sapa-sapa ning sing luput kowe dhewe kok bisa ngluput ki aku luput apa kowe ora kelingan luput apa kowe ora kelingan nalika semono kowe munduk ing pengarepanku kowe njaluk tulung karo aku mergo kowe kepengin dadi prajurit ana ing kraton Majapahit rikala semono aku wangsulan piye aku bisa ditulung karo kowe
kowe bakal bisa dadi prajurit ing Kraton Mojopahit. Ning kabeh kuwi mau ana syarat lan saranane. Syarate iki ora wujud bondo donya, ora wujud duit sing akeh, ning syarate wong ayu. Nah, rikala semono kowe lilo gawa masrahke bojomu Tamsu teng supaya dadi sengerane Jayanegara. Nanging Kuti, sakwise kabeh kuwi mau wis kelakon, ya kene tok getune Kuti. Ning aku ora ngerti yen kedadene kaya ngene. Aku ora ngerti yen kedadene kaya ngene. Mula kowe iki dadi menungsa. Kenapa aku nek bukti bawa nang bojo kakek dene Jayanegara kowe. Njur karepmu piye, nggih? Ning tatu atiku semua. Ya, Aku bakal budidaya ngrubuhake Mojopahit. Jayanegara untuk mati saka tangan. kowe kepengin ngrubuhake Kraton Mojopahit. Ya, Njur kanthi dalan sing kepiye, Tumbak Patmayoni. Kanggo kekuatan ngrubuhke Mojopahit jebol waduke Jayanegara. Tumbak Patmayoni pancen tumbak sing ampuh. Ampuhe mah gilo-gilo. Bebasan tamak ke Gunung Jujuk Segara Asat. Nanging kowe kudu eling. Kowe iki mung badan sak poto, loro tekan ayang-ayangmu. Kok upama kowe kepengin rubah Kraton Mojopahit, iki tan monggo kuliah. Mula kanthi kuwi, yen kowe nggugu apa sing dadi kandhak. Lamun tok kowe kepengin rebut bojomu saka cengkremane Jayanegara, aja nggunakake okol. Lamun tok kowe nggunakake okol iki padha karo kutuk marani sunduk, sulung mlebu meni. Lamun tok kowe kepengin baline bojomu, gunake akalmu Kuti. Akalmu gunake. Hei! Semai! Semai! Yen tak rasa pancen bener kandhane rasem. Aku mung badan sakpot. Ora kita aku duweni tumbak Patmayoni. Nanging Mojopahit iki negara gedhe. Mangewu carane. Yo, nanging aku tetep budidaya mateni kowe Jayanegara. Ngrubuhake Mojopahit. Jayanegara! Ora ing taman kapopongan mutu metes. Apa kurang banceti anggone ladi lawan Tamsu. Terus kula menika netes kewas. Rika boten ateges sapundanipun abdi menika ndhepakake marang pakaryanipun menika boten. Banjur apa kang jalari slilamu netes kewas? Terus kula menika netes kewas boten. Kula menika kapan sanget kalian bojo kula kakang Ratu Sinunda. Si Tamsu. Lamun to kowe ngandhakake sing kaya mengkono,
kuwi tanpa guna Stamsu. Mergo bojomu Rakuti wis mulya ana ing Kraton Majapahit. Saiki dadi prajurit. Kamangka Stamsu. Nalika semono ingsun Nalendra ana ing Majapahit wis paring dawuh. Lamun to kawula kepengin mulya uripe mapan ana ing Kraton Majapahit. Kuwi kudu ngaturake wanita sing ditresnani kanggo mapan ana ing taman kapupungan. Mula suku kuwi Stamsu. Sares sliramu wis mapan ana ing taman kapupungan. Gelemo si Stamsu leladi lawan ingsun. Prabu Jenigan. Stamsu. Nuwun Prabu. Dari kula menika kedang mados dhateng pinjang kula boten saged. Jalaran menapa? Kula menika boten tresna dhateng panjenengan. Sampe dinten kula tansah kemutan kaliyan bojo kula Kakang Rakuti Sinurga. Stamsu. Dadi menungso kuwi mbok aja cubluk. Lamun to sliramu gelem meladi lawan ingsun. Mengkone bakal mulya urip. Kepenak urip. Kabupaten Bondo Donya ana ing Katonaja. Kula merasa iki saking Prabu. Nalika batos kula menika sampe dinten kasih. Jalaran kula sandingan kaliyan priya ingkang boten kula Tresna kuwi jalaran saka kuwi. Lamun tos sliramu saben dina melati kawan ingsun. Tak kira tresna kuwi bakal kumpul saka sanjroning ati. Sapa manis kaya
Tamsu. Pun kadosan. Jangan menika pun maksud datang kula supados kados kene. Mergo ingsun kebacut tresna kawan piramu si Tamsu. Sampun dados sumpah. Terus kemudian jagat kula boten sugih kados kene panjenengan. Amun to ingsun ora bisa meksa kawan rasamu. Ora bisa meksa kawan batin. Ora dadi koyo ngopo. Najan to sepisan. Adene lho ingsun Tamsu. Kados kene panjenengan. Ora bisa. Yen koyo ngono wis wani mirang-mirang ki ratu Mojopahit. Sam, sing kudu ingsun iman kawan pasriyanmu. Eman kawan astaku lamun to tak nggo miloro kawan. Mergo najan to ki koyo ngopo. Ayumu bisa nyonyok sakjroning ati. Nanging sithik wae piramu ora welas lawan ingsun. Kamangka ingsun nalendrakane Mojopahit. Tak anggap kawula wis wani batal dawuh ingsun. Batal dawuh Ratu Mojopahit kula sami. Ing taman kapompongan wis wani mirang-mirangake Ratu Mojopahit. Ketimbang kowe ra gelem lagi langsung engkel bakal mentul mati di Warap Jangan badhe tumindak menapa sinipun. bakal mercaya ana wis Tamsu warap. Perkawisipun menapa? Mergo Tamsu wis ora gelem lagi kawan ingsun. Perkawis Tamsu menika boten purana lakus dhateng panjenengan. Pancen bener. Mawi ngaten mejan menika pun alih ekundane. Mawi sak menika Tamsu boten purana lakus dhateng panjenengan. Kula sagu pinangka lirunipun Tamsu sinipun. Warap sari saku. Alat di kawan ingsun. Ayo. Stop. Telengen warap sari. Wis gelem dadi lirumu leladi kawan ingsun. Nang liya dina sliramu kudu lan. Warap sari. Si kula Tak ranti orang tilam pakulinya. ndedekake sinipun dadi warang sedaya sampai Tamsu kapok. Saya hati-hati Pak Iwan Absar. Tolong Bapak bisa. Semoga kedere tresnamu marang aku, Pak. Sampai tekilan itu dikaki diri aku. Kena uang sultan dan malah sampeyan Pak Iwan Absar. Tamsu. Kok waca layang. Wis kok Mbak. Iki karene Mbak siap mangerteni apa kang dadi tujuane naung kok. Yen ngono ora usah dadak kesuwen. Saiki uga ayo bebarengan kalawan aku rangkat saka taman kapompongan Mojopahit. Ayo ayo. Warap sari. Ingsun matur nuwun banget kang siramu warap sari. Warap sari. Tamsu. Wis wani ninggalke taman kapupon Mojo. Apa Pak? Kapur Pak. Yes, Pak. Apa, Pak? Noni
ingsun kepengin mitrang lawan Slira. Pakaryan nopo sing kok tindakke oleh Mojopahit? Ramapat. Kula ing supados padik-padik utawi pados wanita kang ayu-ayu kula suguhaken ngersanipun Sinuwun Prabu Jayanegara ngladosi panjenengan dalem sinuwun. Apa bondo donya sing kok gawa kanggo menehi wanita-wanita kuwi mau kurang. Mergo kasunyatane warap sari lan sitamsu rangkat tuku Mojopahit. Sari sitamsu nilaran taman kapupungan Kabeh mau sing luput. Mergo tak anggap ora becus nggonmu nyambut gawe oleh Mojopahit. Mula kandiku Ramapat. Tambah dong. Balian orane warap sari lan sitamsu ana ing Mojopahit kudu saka tangan. Sekabehing para prajurit ing Mojopahit kabeh. Tak jaluk kanthi banget dikelke kawaspadan. Aja nganti ana sing kesijir siji wae jalanan. Dina iki sliramu bakal tak kanthi temuju ana ing Kabupaten Sadeng nanjehke Kakang Dipati Aran sing wis 3 pisanan ora sowan ana negara Mojopahit. Mula budaling para prajurit saka Mojopahit salah sijining kowe ndak pasrahke ing papan kene. Pratamtama. Siaga makarya. Esti sanjata lumaksana magita-gita. Tansya. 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 Tansya.
Pambukaning warana tarlen saking layap liyeping aluya pindha pesating supana suping rasa jati Kang Mas Adipati. Monggo Prabu juga langkung riyin Kang Mas. Sadurungipun Kakang munggah ing sanggar palanggatan meling marang jeneng sira. Aja pisan-pisan ganggu gawe nggonipun Kakang meminta marang ngersaning Jawata. Barang dene durung wae rampung nggonipun Kakang mumpun semedi sira njugarake. Nyuwun pangapunten menawi kula dipun anggep lepat Kang Mas. Nanging ing mriki wonten senopati saking Majapahit ingkang nami Rakendra. Ingin pinanggih kalian panjenengan. Saka Majapahit bakal ketemu lan panjenengaku. Inji Kang Mas. Atur supaya mlebu ana ing sanggar pamujan. Akan dipati waran. Kira-kira banyak sawetara mapan ing pepungkuran pun Kakang bakal mirunggan kawan Syadina banyak. Di Kados pundi Kakang dipati waran. Janur gunung klopo ireng tapase. Nggih. Sira tumeka ning Kadipaten Sadeng tanpa weneh kabar. Ana wigati apa? Nuwun pangapunten dening kula kaanggep lepat. Sowan wonten ing Kabupaten Sadeng boten paring kabaran. Nanging nuwun sewu Kakang dipati waran. Iya. Ngantos kula tumapak wonten ing Sadeng. Yektosipun mundi dalem Sinun Prabu Jayanegara. Kautus dening Sinun Prabu Jayanegara. Mila leres Banjur utusane apa? rikala semanten panjenengan ngepasi dinten Piswanan Agung. Ngawontenaken salah satunggaling para saka gudeg adeking guru. Iya. Ngrembak kawontenanipun papan inggih menika Taman Kapopongan. Kakang Warren genjot kang tanpa pepoyan ninggalke pendapi agung saking Majapahit ngantos wedal sak menika dados pirembakan sedaya para saka guru ing Majapahit. Mila saking menika Kakang nggih kula tumampak supados nanjihaken negari Majapahit sampun ngawontenaken dinten Piswanan Agung telung rambahan cacahipun. Nanging Kakang Dipati Warman boten nate sowan wonten negari Majapahit. Nggih, banyak. Nggih. Nalika pasamuan ing pendopo ageng negara Majapahit apa sebabe? Aku ninggalake Paseban. Jalaran aku ora condong marang kersane Sinun Prabu Jayanegara. Awit Sinun Prabu Jayanegara ngersakake Nggih. yasa Taman Kapopongan. Kuwi ora nganggo
beya pribadi nanging nganggo kaskaryaning negara. Coba pikir. Kaskaryaning negara kuwi sumbere saka upeti pajuki kawula cilik. Ning ya gene disalahgunakake kanggo mangun taman kapungpungan. Mongko taman kapungpungan kuwi taman kapribaden kanggo seneng-seneng Prabu Jayanegara. Iki kang aku ora matuk. Kula kandi kuwi ing kene sengaja pancen aku ora sarujuk awet aku mesake okeng kawring Majapahit keng pendak taun pisan asok glondong pangarep-arep ewa semono disalahgunakake dening pangarsa negara Majapahit. Kakang Dipati Pak Rawlen. Nggih, Banyak kula nggih boten nglepataken panjenengan. Jalaran panjenengan ngeman dumateng para kawula. Ing mriku kawula kedah asok bondo donya supados kangge ndamel papan kapopongan. bener. Nanging mungsih panjenengan pinangka jakepe saka guru wonten negari Majapahit lan malih panjenengan kedah kemutan panjenengan dados pengayoman wonten ing Kabupaten Sadeng. Ya, Sinten ingkang dadosaken boten wonten sanes namung Sang Prabu Jayanegara. pancen Menawi panjenengan ngemuti perkawis niku kedahipun panjenengan nyengkuyung lekas dalem Jel Prabu Jayanegara. aku jumeneng Adipati pancen saka sih palimirma dalem Sinuwun Ya, Prabu Jayanegara. Nanging sakwise aku dadi pengayoman Kadipaten Sadeng Kaporo, aku dadi peranganing saka goreng negara Majapahit. Aku isin umpama aku dadi saka goreng negara Majapahit. Aku ora bisa ngayomi kawula ing negara Majapahit iki, kandiku. Iki perkaraku. Lawan perkarane Sinuwun Prabu Jayanegara. Kowe aja melu cantuk lampu perkara. Nggih, nuwun sewu Kakang Dipati. Napa sebabipun kula tumut cantuk lawang perkawis menika pisan? Dasar kula ngeman dumateng panjenengan. Panjenengan mbelani salah satunggaling para kawula ing Majapahit nanging tundhonipun panjenengan badhe ngorbanaken diri pribadi panjenengan. Wis tak mok. Umpama aku mati ing tenging palagan, aku mati labuh bebener bebelo marang kawula negara Majapahit. Oh ngaten. Tanpa guna upama aku mati dadi larahaning negara. Kakang Dipati, Tapi menawi kula sabela kalian panjenengan, kula katindih panguwasa dalem Sinuwun Prabu Jayanegara. banjur ngarep Wedal sakmenika kula sinampiran purba lan wasesa. Gelem boten gelem dina niki dak sowan ing Majapahit. oh kaya ngono. Yen kaya ngono wangsulane rantinane sak jabaning Kadipaten. Teni sak jabaning rangka. Dadi gedhe balik Prabu Jayanegara. Ngerti yen Jayanegara wong luput. Nanging kowe ora bisa ngemutake. Ya. Ora banyak. Harpo Jawata mudhun oleh ngarca padha dadi pepalangi Rawalen. Rawalen ora bakal mundur sajangka. Kanthi kuwi aku bakal ngedepi prajurit ing Majapahit. Arep mapakake prajurit ing Majapahit. Badhe mapakaken prajurit saking Majapahit. Nuwun sewu. Tapi Menapa panjenengan badhe mbalela saking Majapahit, Mas? pun kakang ora mbalela nanging pun kakang sabila kawula ing Majapahit. Kula mangertosi menawa panjenengan menika badhe sabela kalian kawula ing Majapahit. Nanging kanthi nyatanipun panjenengan menika dipun anggep lepat kalian Sang Prabu Jayanegara. Mila kuwatir mekaten sampun dipun lajengaken panjenengan badhe mbalela wonten ing
yen perkara iki kedlarung-dlarung ora ana salah sawijining bungka kang ngemutake. Pun Kakang mesake panang sing kabeh para kawula ing Majapahit ing katindes ing panguwasane Prabu Jayanegara. Kandiku sira minangka garwaku wong wadon ibarate neraka ora katut nanging swarga nunut. Kowe menengo ning pidaleman pun Kakang bakal mapakake wong-wong Majapahit. Sampun Kang Mas. Panjenengan sampun badhe mapakaken tiyang saking Majapahit. Sadeng menika namung kabupaten ingkang alit. Majapahit menika kraton ingkang ageng sanget kathah prajuritipun. Mereka mekaten kula ibarataken panjenengan menika badhe musuh Duren Timun kalian Duren Kang Mas. Ora idep. Ora ketang pun Kakang dadi ndok pangamun-amun. Nanging pun Kakang wis budidaya mbela marang bebener. Nanging sampun Kang Mas kula watos mereka wonten menapa menapanipun panjenengan Kang Mas. Ning pekumuran aja gondelipun Kakang. Kula mboten kepengin panjenengan tindak wonten satengahipun palagan Kang Mas Adipati. Sira garwanipun Kakang. Kula mangertosi Kang Mas. Ing parikudune nyurung apa king dadi kersane Kakang. Ora ngribet-ngribeti kaperung gondel. Nanging kula watos kalian keselamatan panjenengan Kang Mas Adipati. Ustadian kepengipun Kakang. Nadyan pun Kakang mati nanging dadi kusumaning bangsa. Cukup